Lho rek, telepon yo. Rumah minimalis. Ukurane 4 kali 10 hargane 195 juta. Gak apa-apa, omahe cilik nang mriki sementing gak gombol mertua. Pokoke gak ngekos, gak ngontrak. Saya langsung ya telepon nang tonggoe lah. Iki dalane iki paving 5 meter, tanggane yo wis ready. Kena jejak rasan-rasan. Tapi sing positif ya aja negatif golek gapi yo. Lagi langsung ya telepon nang omah yo. Nah, sebelah kiri kini iki oleh pagar tanam sampai ono roster cilik ngono sing minimalis yo. Saiki langsung lanjut mrene. Iki nah sebelah kan kene iki kena gawe parkir sepeda motor. Engko mobil apa wis ben atur dhewe yo. Nah, nang mburi iki sono batu alami. Nah, dadine gak polosan tembok ngono yo. Nah, sebelah kiri kene iki engko ono krane ready kari nguntir tok. Nah, iki nang halaman depane. Iki motif ndukur iki. Ono tali aire sampe sian ndukur iki dikai motif ornamen kayak ngono ben apa ben gak polosan. Nah, saiki langsung ya lanjut